Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bilaihi haddatsana Abdullah bin Yusuf. Qala ngucap sapa Abdullah bin Yusuf, akhbarana aw khabarna ing kita sapa Malikun Malik an Hisham bin Urwah saking Hisham bin Urwah anabihi saking bapake Hisham bin Urwah ana Aisyata saking Aisyah Ummul Mukminina rupane Ummul Mukminin ibune wong-wong mukmin, gelar yang paling indah Ummul Mukminin. Annaha sak temeni Aisyah iku qalat ngucap sapa Aisyah, Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak temeni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima radhi ing dalam gerai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muru perintah sira kabeh Abu Bakrin ing Abu Bakar yusolli kang salat sapa Abu Bakar binasi kelawan menungso. Qalat ngucap sapa Aisyah kultu ing lafat kultu inna Abu Bakrin kultu ngucap sapa ingsun inna Abu Bakrin saat temeni Abu Bakar iku idza qoma hari kanane jumeneng sapa Abu Bakar wi maqamika ing dalem makom panjenengan lam yusmi mongko ora den krungu lam yusmi mongko ora krungu sapa Abu Bakar annasa ing manusa minal bukai sebab nangis. Famur mongko perintah sira Umar ing Umar fal yusolli mongko becik salat sapa Umar bin Nasi kelawan menungso. Faqalat mongko ngucap sapa Aisyah Fakultu li Hafsah fakultu mongko ngucap sapa ingsun li Hafsah mari Hafsah kuli ngucap sira wadon lahu maring Kanjeng Nabi Ina Abu Bakrin sak temni Abu Bakar iku idza qoma arkanane jumeneng sapa Abu Bakar idza qoma iku arkanane jumeneng sapa fi maqamika ing dalem makom panjenengan lam yusmi ora mireng sapa Abu Bakar anasa meneng saking menungso lam yusmi orang mireng sapa Kanjeng Nabi anasa menungso sapa Abu Bakar anasa menungso minal bukai sebab saking nangis. Famur mongko perintah panjenengan Umar ing Umar fal yusolli mongko becik salat sapa Umar linnasi maring manungso. Fa'alat mongko agawe utawa nglakoni utawa tumancan utawa nglakoni ngene. Sapa Hafsah faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mah ya bahasa anu niki bahasa biasa-biasane wong Arab mah
Biyo ngono. Apa ya? Mah biyo inna kunna sak temene sira kabeh iku la antuna yekti ana sira kabeh inna kunna sak temene sira kabeh la antuna ya yekti sira kabeh iku sahibu Yusuf pira-pira sedulure Yusuf. Muru perintah sira kabeh Abu Bakrin ing Abu Bakar. Bal yusoli mongko becik salat sapa Abu Bakar binasi kelawan imam menungso. Fakon mongko ucap sapa Hafsah li Aisyah maring Aisyah. Makuntu ora ana sapa ingsun iku liusiba ngenani sapa ingsun liusiba ngenani sapa ingsun mingki saking sira khairon kelawan luwih bagus. Atas riwayat yang sebelumnya hadis di atasnya Aisyah menika ketika meriwayatkan Kanjeng Nabi di dalam saat sakitnya itu memerintahkan kepada sana nyuwun tulung sampai beritahukan kepada Abu Bakar supaya mengimami pada orang-orang jamaah yang ada di masjid. Tapi Aisyah ini ngeyel itu rasanya. Kultu malah menjawabnya ini kultu inna Abu Bakrin idza qama min maqam la yusmi'in nas. Ya Abu Bakar ini ning panggonane jenengan niku orang-orang ini padha malah ora krungu suarane utawa dalam artian niku malah teng mriku ora kuat gur anene gur hanya menangis sedih. Nganu mawon Umar mawon supaya yang menjadi ngimami. Lalu akhirnya meminta bantuan kepada putrinya Umar yang bernama Hafsah. Lalu saat itulah Hafsah pun juga sampai itu alasannya Siti Aisyah juga itu Abu Bakar itu kalau berada di tempatnya panggonannya Kanjeng Nabi itu maka nanti orang-orang tak akan mendengar kalau melainkan hanya tangisan saja. Maka minta untuk supaya yang Umar saja yang imami. Nah itu dilakukan juga, disampaikan kepada Umarnya, dilakoni. Tapi ketika itulah Rasulullah SAW tetap nganu sampai 3 kali minta tetap yang diimami tetap kepada Siti namanya Abu Bakar sampai bahasanya mah innakunna antunna suwahibus dikongkon kok kan ngayel. Padahal ya memang kenyataannya mereka putra-putrinya itu mengetahui sifat-sifat dari orang tuanya mereka. Ora nek sing berani nek kan wonten niku kantosi Kanjeng Nabi. Karena kedekatan, kalau yang lain buat rangsal niku istilah dalam artian perintah Kanjeng Nabi kok terus napa niku diayali ngoten niku. Karena sudah biasa menjadi sesuatu yang biasa, orang yang paling dekat itu kan istilahnya menganu niku nggih digawe ngoten, digawe kali Gusti Allah nggih. Untuk mampu mengimbangi napa-napa ning ngertos dan lain sebagainya. Niki kisah yang di akhir-akhir ketika Kanjeng Nabi badhe wafat ini memang sesuatu yang maka kenapa yang diadakan Maulid Nabi bukan ketika wafat Kanjeng Nabi? Karena kalau wafat Nabi ngeten iki kathah ingkang boten kiyat ulama-ulama wonten niku. Umpamanya nanti ceritane kauli Kanjeng Nabi detik-detiknya. Kan saat ini kan YouTube kan kathah toh ngangkat cerita tentang itu. Ya apa jenenge detik-detik beliau akan menganu. Ya memang niku ulama-ulama riyen mulane dalam kitab Tanwir dulu disebut ya khalifah la tudzir minni kasirunal awliya imatan husrati ruyati. Ada wara-wari-wali ini Gusti Allah sing ra kuat.
ora kuat apa jenenge melihat Kanjeng Nabi. Apalagi ngoten niku dalam keadaan sebab sedih. Sedihnya apa? Nggih ada kerinduan di situ, juga ada kesedihan. Kesedihan itu ada dua sisi yang bisa dilihat niku. Dari satu sisi secara yang namanya empati, yakni bisa melihat perjalanan baginda Nabi dari mulai dari kecilnya beliau sampai kepada balik. Sampai itu kan sisi-sisi yang kalau orang melihat dari aspek menikah kan banyak yang susah ulama ya. Pesak nih ada rasanya. Tapi kalau di masa dari atas ke sisi yang lainnya, nanti kalau beliau sudah mendapatkan wahyu dan perjuangannya ini kan kita secara harus objektif mengakui bahwa memang beliau itu adalah apa niku yang dipilih oleh Allah untuk menyampaikan risalah. Jadi melihatnya bukan dari sisi empati tapi dari sisi-sisi sudah memang sebagai nabi. Nah, dua hal niki saged awake dhewe nganu napa niku juga termasuk niki termasuk yang terakhir di masa-masa beliau ngeten niki. Jadi ya bayang ini jadi bisa menyeluruh ketika kecil beliau, terus ketika melihat beliau menjadi nubuah, datangnya nubuah, hijrah dan lain sebagainya. Nah ini di detik-detik sing istilahipun sepuhe Kanjeng Nabi. Kemarin kan kita sampun nggih, bagaimana ketika sholat dibopong kali wong loro, terus apa samparanipun nyeret-nyeret. Itu kan umpamanya kita terbetik kan gambarannya kan sing sampun sepuh beliau. Nggih. Dan sampai 10. Hanya Kanjeng Nabi itu luar biasanya juga sepuh niku disebutkan di hadis pun yang rambut putihnya itu tidak lebih dari beberapa enggak patah. Tapi nggih tasih rambutnya tasih hitam niku luar biasa nih kan ngoten. Ceritanya itu masih ngoten niku. Nggih kita temui di insyaallah di juz yang ke-6 itu berapa yang warnanya rambut beliau yang berwarna putih niku mboten kathah. Masya Allah luar biasa. Tapi nggih kita lanjutkan. Wa bilai hadatsana Abul Yaman qala ahbarana Syu'aib bin Zuhri. Kala ngucap sapa Zuhri ahbaro aweh kabar ni ing ingsun sapa Anas bin Malik Al-Ansari kang bangsa Ansari. Wa kana lan ana sapa Anas iku tabiha anut utawa melu sapa Anas an-Nabi sallallahu alaihi wasallam ing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa khatamalan ngadosi utawa nglayani sapa Anas ing Kanjeng Nabi. Wa sahiba lan ngancani sapa Anas hu ing Kanjeng Nabi. Anas bin Malik menika diriwayatkan niku beliau niku mulai dari umur 10 tahun. Niku penderek Kanjeng Nabi, nggih. Dadi umur 10 tahun niku wis biasane gawakne napa ning Kanjeng Nabi. Tapi yo cek umur cah 10 tahun kan masuk ning kamar ya biasa mlebet Kanjeng Nabi. Bahkan ketika Kanjeng Nabi niki tasih pas napa nikahi dengan Zainab bintu Jahsin niku si Anas bin Malik niki wis mlebu ngoten niku waliman ngundang-undang wong-wong niku. Bahkan terus akhirnya turun ayatul hijab ketika mulai daripada saat itu dheweke radi niku terus mboten angsal mlebeteng diwe hijab kan Kanjeng Nabi. Mane niku nggih beliau ketika saat itu dari umur 10 tahun ikut Kanjeng Nabi sampai wafat Kanjeng Nabi umur 63 Kanjeng Nabi niku Anas umur Ibnu Isrina. Anas ketika saat itu umur sekitar 20 tahun anak pun. Jadi sampai 20 tahun itu ngerti haliyai Kanjeng Nabi. Napa-napa niku Anas mengakui bahwa dirinya itu banyak sekali mengetahui apa yang dikerjakan oleh Kanjeng Nabi, mulai ibadah dan lain sebagainya, pergaulan dengan garu-garuanipun pinten. Maknane disebutkan kana tabian Nabi sallallahu alaihi wasallam wa khadamahu wa sahibahu ngancani.
Ana Abu Bakrin sak temene. Lah niku dhewe saged ngoten niku krana sapa? Diperintah kali ibune sama bibi-bibike. Walaupun dalam redaksi hadis niku napa niku ummahati ibu-ibu ingsun, maksudnya ibuke Anas dengan bibi-bibinya memerintahkan untuk napa niku napa niku untuk meniku napa dhewe dadi khodame Kanjeng Nabi niku dengan bahasa-bahasa sing merintahne ibu dan bibi-bibinya. Iki dadi Anas niku sahabat yang masyaallah nggih. Ana Abu Bakrin sak temene Abu Bakar iku kana ana sapa Abu Bakar iku yusolli salat sapa Abu Bakar bihim kelawan nas fi waja'in Nabi sallallahu alaihi wasallam ing dalem gerai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alladzi tuwifiya kang sedo sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fihi ing dalem sebab marad. Hatta idza kana sing arikarani ana apa yaumul isnaini dina isnin wahum wali utawi nas iku sufufun pira-pira safaf pira-pira saf fi sholati ing dalam salat maka safa mongko buka sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam sitrul hajar hujrati ing tutupe kamar yang duru kali ningali sapa Kanjeng Nabi ilaina maring kita ya Allah wa hadir utawi Kanjeng Nabi ku qaimun jumeneng sapa Kanjeng Nabi ka'anna wajhahu kaya sak temene wajah Kanjeng Nabi ku waraqatu mushafin kertas mushaf ya Allah sumata basama nuli mesem sapa Kanjeng Nabi yadhaku kali guyu sapa Kanjeng Nabi wahamamna mongko duga mongko nyono sapa kita anak tatina ingin to kafitnah kita minal farahi sebab saking bunga biru yatin Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab ningali Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah fanaka mongko mundur sapa Abu Bakar radhiyallahu ridani sapa Allah Gusti Allah anhu saking Abu Bakar ala akibai ing atase tungkak lorone kan Abu Bakar biasilah tu supaya tumeka sapa Abu Bakar as-safa ing saf atus niki napa Abu Bakar ini akhirnya salat kali napa niku kali jamaah niku wau di saat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam menika gerah. Nah, sang di mana gerah itu membawa Rasulullah sedo niku sampai di hari Isnin niku pas niku Kanjeng Nabi niku mau apa buka kamare niku saged niku. Beliau melihat kepada jamaah, kepada orang-orang yang sholat di masjid niku dengan berdiri wajahnya itu dengan agak pucat, ya, pucat. Lalu beliau masih tersenyum, masih tertawa. Ini hadis loh ya. Masya Allah diceritani karo awake dhewe niki. Niki nek ora ngaji nggih awake dhewe ora ngertos. Piye nganune prosesi ngeten niki. Untung enakipun Imam Bukhari, enak ulama-ulama ngene awake dhewe akhire iso duwe cerita. Lek ora ya Masya Allah ya paling terus malah gorangen-angen tok ngoten. Guranya khayalat. Apa niku bayang-bayang nih lah bahasane lek awake dhewe lho tingkatane awake dhewe kecuali orang-orang yang sampun diwai karo Gusti Allah kasaf sing tingkatane dhuwur niku. Ini beliau sampai tertawa sampai orang-orang menduga ini alhamdulillah sudah bisa melihat Kanjeng Nabi seneng nemen ya kaya wong wis malih sehat ngoten lho nggih fa fahamna annaftanina annaftatina minal farabiru yatilu fanaqasa mongko mundur sapa Abu Bakar radhiyallahu ala akibai atase tungkak lorone apa dia sila sumateng itu maka sapa Abu Bakar sapa wa donalan yono anna Nabi sallallahu alaihi wasallam sanem Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kharijun wong kang miyos ila sholati maring shalat
Fa asara mongko isyarah ilana mar kita sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam anatimu yen to nyempurna sira kabeh salat aku ing salat sira kabeh warkholan nutup sapa Kanjeng Nabi asitra ing apa jenenge satir utawa tutup utawa aling-aling Fatufia mongko den sedani sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bin yaumihi saking dinane iku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kados wong sehat memang tadi di akhir beliau ini dan dengan indahnya itu masih menampilkan senyum beliau tertawa seneng nenek wong salat. Agamane akan berkembang kalau sudah Masya Allah menunjukkan wis bahagia dan beliau niki ridho radina billahi rabba bil islami dina bi Muhammadin nabi rasulullah. Nggih. Beliau sampai Abu Bakar nyono nek engko beliau niku mundur nggih terus Kanjeng Nabi miyos terus sing ngimami Kanjeng Nabi. Tapi ternyata mboten. Kanjeng Nabi wis sempurnakno salate terus Kanjeng Nabi nutup aling-alinge malih. Ternyata di saat hari itulah hari Isnin sedone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau nggih lahir ing dinten Isnin, sedone ing dinten Isnin. Wa bi ilaihi hadatsana Abu Ma'mar qala ngucap sapa Abu Ma'mar hadatsana Abdul Waris qala ngucap sapa Abdul Waris hadatsana diritanina ing kita sapa Abdul Aziz Anas saking Anas qala ngucap sapa Anas lam yahruj ora miyas sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam salasan ing ping 3 wa uqimat mongko den iqamah apa salatu salat wa taba mongko tindak utawa lunga sapa Abu Bakar ya takadamu maju sapa Abu Bakar maqala mongko Faqala Nabiullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko kala ora ana ngucap iki isyarat berarti. Faqala mongko isyarah sapa Nabiullah sallallahu alaihi wasallam Nabiullah sallallahu alaihi wasallam bil hijab kelawan aling-aling. Farafa mongko ngangkat sapa Kanjeng Nabi ing hijab. Falama wadhuha mongko semangsane wis ngatok apa wajhun Nabi sallallahu alaihi wasallam wajah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mahro aina ora weruh sapa kita mangdoron ing perkara kang den tingali kana kang ana apa mangdoron iku aja bang luweh nyenengake ilaina maring kita min wajhin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking tinimbang wajah saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hina wadhuha arikanane ngetok lana maring kita Fama mongko aweh isyarat sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam biati kelawan astari Kanjeng Nabi ila Abi Bakrin maring Abi Bakar ayat qodama ing to maju sapa Abu Bakar ayat qodama ing to maju ngimami sapa Abu Bakar warkholan utup sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam al hijaba ing aling-aling falam yuktar mongko ora nguasani Falam yuktan mongko ora den kuwasaake apa alihi atase Abu Bakar hatta mata singgo sedo sapa Kanjeng Nabi. Jadi ini cerita-cerita yang sangat Masya Allah penampilan yang nyenengne. Jadi wong-wong mukmin padha seneng melihat beliau yang ketika gerah niku. Makanya sampai dengan redaksi ya Allah ya Rahman Rahim ma ra'aina mangdoron kana ajaba ilaina min wajhin Nabi. Tidak ada pemandangan sing nyenengne ning ati iki daripada bagi kami ini lebih daripada ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu menampilkan pada hari itu dengan tersenyum, dengan melihat orang-orang mukmin yang Masya Allah ya. Luar biasa nih redaksi ini hadis ini. Ma ra'aina mangdoron kana ajaba ilaina min wajhin Nabi sallallahu alaihi wasallam hina wadhuha lana. Masya Allah ya. Apa namanya kita diberikan suatu gambaran
Jadi memang Kanjeng Nabi nyenengaken ya Allah ya Rahman ya Rahim. Niku wau banyak kalau para aulia itu kuat niku melihat wajah beliau niku nonton niku jarang sing lihat niku sebagaimana redaksi ini Imam Jalaluddin Asyuyuti dan kitab Tanwirul Halak menika ketika menyampaikan kepada Syekh Khalifah itu. Belakno ada yang orang itu diberi kesempatan sehari itu beberapa kali mimpi kepanggih Kanjeng Nabi. Enek sing yakto orang mimpi tok. Ya wis nyoto. Bahkan saya ambil Hasan Asadili setiap saat, setiap hari. Saya ambil Abbas Al-Mursi setiap saat ya. Saya ambil biasanya sing Sultanul Aulia para kekasih Gusti Allah setiap saat dadi bersama Kanjeng Nabi. Mulane terus akhirnya enek wong sing nekokne wong sak anu napa lha wong sak ngalam donya niki kok iso nganu ngimpi bareng-bareng kepanggih Kanjeng Nabi sing ning Indonesia misalnya ngimpi, terus sing ning Malaysia ya ngimpi, terus ning Arab enek sing ngimpi kepanggih Kanjeng Nabi. Terus piye niku dasare? Niku dijawab ya kaya matahari niku lho, nyinari ning sing bumi, etan lan bumi ku kulon. Dadi wong bareng ya kaya jenenge matahari kan iso. Nggih, iso maksudnya ya bareng tetep kabeh ya ngimpi anune niku. Nggih. Tapi ora usah didawak-dawakne sing jelas kok didawakne enek iso muni ngono kuwi. Niku sing hakikiyae napa sing nganunipun amsalipun ngoten niku wis kedawan anu. Kedawan kadang-kadang karena apa? Wong sing paling pokok niku adalah kemungkinannya di situ. Nah, kaya awake dhewe niku lho. Mosok lek wayah HP maem nganu entuk sayuran ngono iki. Ki mau sayurane saka mosok dadak ditekokne. Sayurane iki lek nganu saka ngepek ning gunung. Oh, saka Sindoro. Saka Sindoro kono sing ngepek wong pira, wong lanang apa wong wadon. Lah kedawan-dawan dawa. Sing pokok awake dhewe ngiyakini bahwa Kanjeng Nabi niku wau upama sing ngimpi di mana itu diibaratkan seperti matahari niku sing terbit yang dari bumi timur maupun barat dalam satu waktu yang kena sinare kabeh. Ini perumpamaanipun saking sing ngendi-ngendikane Imam Jalaluddin Asyuyuti dalam kitab Tanwirul Halak fi imkani ru'yatin Nabi jiharun wal malak niki ya Allah ya.